entuk paket nahi teman-teman delok to. Sak muene gedene. Kira-kira ki isine apa? Koyoke paling isine anu ya teman-teman, biskuat. Nek gak biskuat yo kongguan-kongguan utawa isi Roma kuwi lho teman-teman. Isi Roma apa kuwi? Roma isi roti kuwi lho teman-teman. Paling kuwi paling isine iki. Tapi lek tak sawang-sawang koyoke iki duduk anu teman-teman, duduk biskuat. Iki lho tulisane delon. Le minerale, mosok wonge ngirim banyu putih to. Jauh-jauh dari ujung kulon mosok kirim iki lho teman-teman. Banyu putih le minerale. Karek bungkusnya munjung ngene delon iki lho. Kaya anu ya teman-teman. Apa nek ngarani iki? Roket astronot ngono ki lho teman-teman. Delon to. Bentuke kaya roket. Kira-kira ki pakete mencurigakan ora ya teman-teman. Delok no. Kaya ngene. Lah iki apa ki nek ngarani gosok-gosok berhadiah. Engko nek tak gosok ora metu hadiahe. Pakete ini kita buang ya teman-teman. Pokoknya ora nek hadiah iki pakete kita buang ae. Tapi ojo lah eman ngene wong teman-teman. Engko dibuak yo nek apa mencurigakan yo kita buang ya teman-teman, tapi nek ora mencurigakan yo kita simpan teman-teman. Tapi anak sing ekstrim ora iki, kira-kira anak sing ekstrim ora iki. Peh kok penasaran aku. Delok to. Anak tulisane minerale iki lho teman-teman. Lah iki mosok banyu putih dikirim rene. Piyo. Tapi ning kene iki anak tulisane anu teman-teman, JNT Express. Berarti orangnya iki nek maketno ki anu apa nek ngarani iki lewat JNT ya teman-teman bungkusnya iki. Tapi mosok JNT bungkusnya kayak ngene iki. Coba kita buka ya teman-teman, daripada penasaran kita buka bareng-bareng. Dibuka bareng-bareng apa tak buka dhewe to. Nek tak buka dhewe dirimu orang ngerti teman-teman. Makanya kita buka bareng-bareng aja, kita unboxing bareng-bareng. Kira-kira nek hal yang mencurigakan pora ning jero paket iki. Sing wingi kan enek sing mencurigakan, nek iki enek pora iki. Kira-kira enek hadiah apa ning jerone paket iki. Sebelum buka paket kita wajib baca bismillah teman-teman. Ya sapa ngerti ning jerone iki to, ning jerone barongan apa-apa iki. Bu barongan mbuh semen 3 roda paling temen-temen iki isine iki. Ning jerone iki enek anu, apa nek ngarani demit. Demit iki anu lho temen-temen. Demit iki kodam lho temen-temen. Bocah-bocah saiki nek ngarani kan kodam ya temen-temen. Nek jaman biyen kan apa nek ngarani iki sutren utawa apa isian ngono ki lho temen-temen. Nek ngarani demit isian, barongane diseni sutren utawa sentrenan. Nek saiki bayo enek kodame iki paling kodame anu ya teman-teman, ular keket paling teman-teman iku. Kodame ular keket. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka dari sini ya teman-teman. Sopo ngerti iki loroh langsung enek hadiah to. Hadiah anu biskuat teman-teman. Biar saya ini lebih kuat untuk menghadapi barongan-barongan ekstrim seperti ini. Jangan dibanting, mudah pecah. Nah, iki kira-kira isine apa iki? Bah. Cerita karo sapa yen ora cerita kok tambene langsa oh saya suwe kok ene rasane sedina. Sik teman-teman, tak golekane hadiah ya to. Menawa enek lha jere gosok-gosok berhadiah ya teman-teman. Kadang tak buka kok ora enek ya kecewa no berarti aku. Dan iki hadiah iki kok
kresek tok ngene, ya ampun piyo. Kreseke dobel-dobel. Yo rene hadiah tenan. Wah, enek teman-teman opo iki? Wah, saya menemukan sesuatu, teman-teman. Opo iki kira-kira iki? Wah, iki piye iki nek ngejali kamera? Opo iki hadiah iki? Wah, lha kok celana kolor iki? Iki kolor ta opo iki? Kok ngene iki? Sik kita anu ya, teman-teman. Ya ampun, aku dikirimi katok suwean ini teman-teman. Jauh-jauh dari ujung kulon. Jelalah kok ya dikirimi opo iki? Ya ampun, iki lho. Opo iki? Hadiah ora bejaji blas. Delok entah. Hadiah opo iki katok ngene? Ya ampun, katok opo iki? Suwek teman-teman. Sik njajal neh menawa enek neh to. Lho kok enek. Sing kene iki. Kene enek pora iki. Kira-kira enek pora iki. Waduh, kosong momplong teman-teman. Delon. Ora enek apa-apane ngene. Kecewa tenan iki penonton iki. Penonton kecewa ora enek hadiah iki. Ya ampun. Kene enek neh ora iki. Wah, gak enak iki. Ora enak iki. Dur kresek tok iki. Niki. Double piro kreseke loro paling iki teman-teman iki. Kreseke loro iki. Oke, ternyata tidak menemukan apa-apa teman-teman. Cuman menemukan iki tok iki. Opo iki? Katok kolor suwean. Lho iki kok tulisane XXL iki jan gede tenan iki bocah iki. Bocah lemu teman-teman iki lho XXL iki ukurane. Ya mungkin iki digawe buntel ya teman-teman. Gawe buntel apa nek ngarani iki? Barongane ben gak lacet-lacet. Tapi sayangnya ini ada yang lecet lah iki. Wow, duk teman-teman. Ternyata iki solasi koyo bekas solasi teman-teman lah iki kuning-kuning iki. Bekas solasi iki ya bekas solasi. Terus iki garapane sopo ya? Oh, garapane Juni teman-teman. Barongane garapane Juni. Ukuran piro iki? Kayaknya ini ukuran 23 teman-teman. Ya iki ancer-ancere tanganku, berarti koyo iki ukuran 23-an ya teman-teman. Garapane Juni. Kayune kayu waru iki, waru teman-teman. Nah iki wis poksian, cuman iki gak diplamir teman-teman. Jadi nek poksian yo ngene tok. Lah iki ketok nyerabut ngene iki, kecuali nek diplamir ya teman-teman. Nek diplamir serabute ora ketok kaya ngene iki teman-teman. Nek diplamir anu alus, jadi iki ora plamiran. Lah iki garapane Juni teman-teman. Garapane mulus mening, cuman sayang ini enggak diplamir ya teman-teman, langsung dipoksi. Jadi nek poksi langsung yo ngene iki. Lah iki apa nek ngarani iki? Sing meletek ngene iki ora tertutup teman-teman. Iki kok mestine karo wonge ya langsung dicat nek ora plamiran nih. Yang ini lho teman-teman, kayak meletek seperti ini lah iki. Tapi nek diplamir iki iso nutup alus, iso rata. Ora diplamir yang ngene iki lah iki. Ya kayak siung-siung ngene iki. Nah iki nyerabut seperti ini. Jane langsung digosok nah ya teman-teman. Jadi bar moksi ngene iki bisa digosok lagi utawa diamplas lagi. Lah iki lho teman-teman, ora plamiran kan ngene iki. Lah iki ketok ora gini kamera iki. Lah ngene iki lho teman-teman. Iki nek tak zoom ini zoom-e 1000 kali ya teman-teman. Jadi anggap ae ini zoom-e 1000 kali. Lah ini tangan saya kewetok kukune kuning iki. Lah iki kena cat terus menerus akhirnya ya kuning ngene iki. Terus kene iki kok anu ya. Lha iki lho. Meletek teman-teman. Kene iki meletek sampai kene koyo iki. Lah iki. Jadi iki meletek seret ke depan sini
Serat lagi. Koyoke anu teman-teman, apa nek ngarani kepanasan, kena panas paling teman-teman iki. Lah iki barang. Oke anu ki. Buncal bekas tatan. Jadi nek ora pelamiran ya seperti ini ya teman-teman, iki barang. Lihat teman-teman lagi. Terus ngisorane ya nek garis iki. Nah iki garis. Tapi gak masalah teman-teman, meletak ora nemen-nemen nek engko iso ditutup cat. Nek pas dicat ya ora ketok teman-teman mletake. Nek awet koyo ini juga awet ya teman-teman. Tapi ya mbuh meletak kayak ngene iki. Suwi-suwi nek dige main ya bakale maju ngene ya teman-teman. Tapi yo nek sering teman-teman, nek sering dino main tapi nek jarang-jarang ya ora. Oke ya kocak. Oke kocak teman-teman. Mimpes paling kayune teman-teman iki. Kayak mimpes sih. Aduh, kameraku ketuthuk teman-teman. Tapi gak apa-apa teman-teman, iki sik apik, sik mening. Yo maksudnya iki garapane alus teman-teman. Jadi nek pengen pesen-pesen bisa langsung ke Juni ya teman-teman. Lah iki garapane seperti ini. Iki ya nek buncal-buncal barang iki. Paling ceblok teman-teman iki paling buncal ini. Wah cek sower teman-teman iki. Mening. Cuman untuk atasnya kedoane sik anu kandel teman-teman, sik kuwandel lah iki. Iki kira-kira semene lah ngisore, sik melengkung iki koyoke. Lah iki melengkung iki. Ketok ora teman-teman, lha iki melengkung iki lho. Jadi kuwandel kedokan iki lumayan mantep teman-teman. Ora wenteng nemen ora, iki mantep. Yo mergo kayune iki lho teman-teman. Kayune iki apa nek ngarani teles makane antep seperti ini. Ya wakeh patrane. Lah iki patrane koyo ngene iki. Beh jan muning tenan iki lho delok. Lah iki. Iki ada 3 ya teman-teman, ji loro telu. Biasanya 2 nek ditambah iki digawe cilik-cilik. Makanya ada 3 seperti ini. Nah iki. Jadi nek ora diplamir seperti ini teman-teman lek. Jerawut-jerawutnya masih ada. Ini barang iki. Wes ngono ae teman-teman, review ning kok dilanjut ning video berikutnya soalnya saya akeh iki sing urung direview teman-teman. Saya masih libur kemarin makanya bar iki langsung tak update bareng-bareng. Wes ngono ae teman-teman, kok dilanjut ning video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juos.